budget 150 juta wis entuk omah apik model kok ngene iki ya. Omah apik terus lokasine strategis. Iki diapit dua pasar sekaligus, tidak karo pasar Hulaan, tidak karo pasar Menganti. Tepatnya di Desa Sidojangkung, Menganti, Gresik, Jawa Timur, Indonesia. Regane kira 150 lho. Ukurannya 4 kali 10 yo, daripada ngekos dan ngontrak rek yo. Tapi omahe apik rek yo, estetik lho. Ayo langsung ayo. Tak suwe-suwe rek yo. Masalah lingkungan sepino aja. Wis ruwame rek yo, wis gak tomboan karo dalbo tenang ae. Aman lah. Wis, lon. Apik rek yo, ono melengkung ngene iki rek yo. Terus ono lampu hias ngene iki. Kok iki cendelo rek yo. Cendelo iki. Kok sampean kareno kono pager, kok ya free pager teko aku rek. Wis kok kene taman yo, wis pokok estetik lah. Lah nek masalah karbon gak iku rek yo, gawe sepeda motor tok yo, ojo berekspektasi tinggi. Bayangno rek yo, lek sampean njaluk karbon mobil rego 150 yo gak ono rek yo. Mobil ae larang ngono lho. Wis, iki kusene almini kabeh, iki ruang tamu atau ruang keluarga gawedhe rek yo. Cara ngono kene ge nyeluk wong sak RT 2 RT sik mod. Lho wis tak plafon, lampune wis drop ceiling, lampu dolet terus tengah-tengah iku ono lampu titik ngono iku ya. Nggo istilah apik. Lah terus iki kamar pertama. Kamar pertama itu gede rek yo. Kenek lagi iki kiwir ngono iku. Sampeyan kok karek lokokno gordene ae yo. Wis. Terus nang tengah-tengah kene iki ono dapur sing minimalis, kene nggone wastafel, kene nggone kompor. Terus nang kene iki kok penaturun dhewe kene gendek-gendek kayak kulkas ya. Nah, saya langsung nang kamar kedua. Iki kamar kedua ya yo, gawedhe rek yo padha kene iki kiwir sing jelas. Lah, terus nang kene iki ono kran, kono wis tak pembuangan, kene gawe laundry room ta apa rek yo. Nah, terus kene iki kamar mandi. No. Kamar mandine gawedhe rek, kene gados wong 35, klosete duduk wisan yo. Iki wis tak kran kok sampean karekno kono druwet tok yo. Wah, apik rek yo, rego 150 yo, omahe estetik pol yo. Ukurane 4 kali piro tak 10 ta. Umurek lali antara 4 kali 10 atau 4 kali 8. Info detail mau tanya-tanya survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.